khusus kangge Mimi Aleta bareng Pape Aleta sing duwe Jaya Mulia, Kang Wartani Bos Menir, Kang Ato sing duwe Ganda Wijaya, Kang Ayi, Kang Godil Bos Bolet, rasa senang sunyawang manuk darah sepasang katune bebas pisan ora nana pikiran mangan dadak luru tapi ora ilok padu iku pertandane wong loro pada setia wis tentu uripe bakal nemu bahagia kula rasa kesirian pengen duwe pasangan. Mimi Aleta, Pape Aleta, Bos Jaya Mulia, Kang Ato, Bos Ganda Wijaya, Kang Ayi, Kang Radia Bos Kolor, Kang Wartani Bos Menir, lamun kula oyi jodoh manuk darah kanggo contoh wong rumah tangga
bisunya